apa ZN? Enak ini. Pak Suri nyapo iki? Itu dubat apa kulonmu iki? Kulonmu putih-putih dubat apa iki? Sapa ngubat? Lah sing ngubat sapa kae? Ketang ini ora anu lho ngrujuki iki. Ora ini Pak Sur lho. Berapa? Kok gosong-gosong pucuke lho. Kena geramasan. Lah ngisahe kurang. Lah sing ngubat sapa Pak Sur? Bersekolahan ya. Lur, sarapane isuk-isuk go pecel, lur. Diungkus ning rada ombo lah buka. Iya sisane sakmene lho. Rada ombo. Rada ombo sego pecel iki lah buka. Engko ben roh kancane iki. Jangan apa? Lha wange wong kae mek gur wong pap anu sak engkos. Nah, yo ngono. Wah, Iki terus piye, Bro? Bro kan ajane pireng, ora. lah. Sing elek, Bro. Wah, ngisin-ngisin. Nah, wong sini. Kayak sikile nggae kasut, kasute. Ora usah. Sikile nggae kasut. Sarapan. Sarapan. Go pecel iki mbok-mbokane iki ngenteni iki. Hah? Mandori. Lah ya mandori iki wis. Mandorne, Bro. Lha timbang selingkuh, Bro. Lah kuwi lho campuri ben-penak. Ben-penak lak ngising kuwi. Jangan ke atas soe. Lah ya ben-penak lak ngising lho. Iya, Bro. Wah, jangan lihat video. Wah, kono dinane kulit melinjo. Wah, ning kono ra ning krep ceblok-ceblok. Wah, kulit melinjo kono ceblok-ceblok ngene ora nek ngerai. Kulite lho ora mijone lho, Lek. Lah iya kan abang-abang kuwi, padha ceblok-ceblok. Rasane piye ngerti lho? Buh wong-wong iki. Pahit. Ora. Aku ora tau mangan. Lah enak tenan, Bro. Ada sing anu dadine padha mangan. Iya, kae nek mbok 6, Bro. Go pecel. Sarapan dhewe lho wong. Iya, iki padha sing delok iki wong milik kabeh iki. Poso. Oh iya senen poso iki. Wong rono rene nggawa ayam wo gale. Lah sing rono rene kuwi lho. Ditukangi, Lek. Heeh, anyar enek. Si anyar neh. Ngendi etane? Anu nemu, telan kucing lho. Ora. Mau guak ning anu, guak ning sawahmu. Iki ya pinggirane tak gawa ya. Idol yang ngene engke kuwi ya. Api abang-abang ke apa batin. Anyar-anyar lho. Dedel sak men. Kuwi tak cirukane. Jane lak duwe kuwi lho. Bedil. Heeh, Jan. Surata kan karo Bayu dinane oleh piro no ya?
nyuluh bengi. Padha mantik dikepuki kan. Ini lho gue TV-TV diwe listrik lho. bahaya wong lah. Ingat kowe Surabaya inggen arek kuwi. Oke wong mati kesetrum. Iya, enggak wong lali-laline kok. Ora dipateni. Bagi pira le memang? Bagi pira? Hah? 200. Iya. Batu giok. Ini Andi ya omonge telung bengi oleh 20. Malih aman klenyam. Ini yo disulo. Ya pesing ngono ya disulo entek kelek pira ngono ya. Mepes utel. Oh, Ora tapi. Wah, saiki wis rada aman disulo. Diwai anu 600. Apa? Suprat balik ya. Supra coba. Golek iwak ya. Suprat taruh juta tuwa dilek. Oh, tuwek Suprat. Tuwek Suprat e. Kainane padha mau bro, ora direket bro. Mangan kancane. Kapan RT lah rabi anu mantune? Oh, ben. Bulan 8. Geden ya. Wis lamaran Ora mantu. Hah? mek dijawabne tok. Bulan 8, bro. Iya no wong iki. Ponakane Yo kono wong Engki. Anake putune Mbah Bidi ya. Oh, Mbah Bidi judrot. Ponakane Surati. Kirain gosip. Nah, sama Hah? Iki lho. Mosok isih ponakane Surati. Iya no wong bae kuwi tunggale Pak Binu. Heeh. Ya tunggale Pak Bapak tunggale Pak Benu. Awake yo kaya kacung ngene iki lho wet. Iya no apane sing Kucing sampe bentuk kok karo kacung yo sing wedok kan. tapi Iya. lemu. Wedok sing dirabi anake Pak Tawar kuwi lho. Masa ora lemu ya kacung anak sapa? Tawar. Sing gawe marah tinggi kuwi. Iya. Iki Terus kuwi ame gawe ning sandinge por. iya len poli ono. Len poli sanding len poli no. Lor kali. Iya. Wis tunggal guru ae lek gawe iki sakjane. Ning kono ya sak yo nggen rada Heeh. ora nek tanggane. Nek ning kono tanggane kan bajasi. Ngono ki kok yo nyapo dadak gawe ning kono. Wah, sapa sing ngenggeni? Bro. Entek. Duwe, bro. Sing delok gambare iku di aktor. Pak terus. Pak terus. Wis apa? Nak mes apa? Pak Pundire Wah, nyapo yo. Dulur saka Kok. bentuk nyapo to kowe iki. Sing rewangi kuwi mengki kuwi. Sing rewe yo engki kuwi dulure. Bro, banyune entek seretan, bro. Iki wedange. Ombene edang kopi ya. Nguluwe elek bingung, bro. Bulan 8 berarti akan karo Wis apa? lentes. Lendis apa? Wis niyo yo matu. Lah anake rung bali. Moi kan 8. Yo wong sesuk ijabat saiki balik iso yo wis to. Nek lak mewati ora nyapa-nyapa. Oh, ndak. Ndak. Berarti yo mek jaman tok. Iya. Wati kono lho, wati lor. Patine gendon jinate. Ya. Oh, dek rewang kae gambare dituduhne. Iki lho bakal bojone juga Mbak Prak. Iya godi ya Godi dhuwur. dhuwur. Ngeni ya. Anake Wati. Kon, bro. Wati kono. Warak. Wati darep kono. Lor. Wate opak wis penak. Wah, Elek ini giok. Lah. Lemak ya. Nek mesin iki yo. Tapi